Wah, nama apa nyanyi Pak, Pat? Joget ta. Dirimu bagaikan rembulan Masa goreng ngono tok. di malam yang sepi. Ayo Mbah Men, di video karo Tak nang nyanyi- telo di video tak nyanyi lho. jarene. Tak nyanyi dirimu bagaikan rembulan. Duh. Lagi kok nang anu enek kok. Mbah kuwi. Ora ada duit receh, rong bayaran. Bayaran. Heeh. Lha Agus ya jajal. Suka tua kayak gitu. Heh? Etan suka tua kayak tapi dalane sing parah. Ngendi? Etan mbahku ngono. Oke ya kono. Wah, suket nopi pirang-pirang. Bodo kupul kabeh ora enek wong arek soale dalane angel. Ora ambek Oke sanane Pak. Pan. bigodingan diweki sak tekan sak mene to. Oke ya. Oke. Mari turun ora enek wong arek. Ora enek Cuman gur aku arep mbah suket. Ora batu ora roh aku. Heeh. Dhewe